Asoy. Yuk ya. Oh. Oh. Artika. Sekar Kumala, Kumala. Oh, Tos. Hook. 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 Tos. Yo. Yo yo yo. Ayo dah. os, os, Yo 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 yo. os, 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 os. Hook ya.
Oh
ratas ratas tuntas rawe ratas ratas tuntas rawe ratas ratas tuntas yo ya oi ya
kulanyot dibungkus gedang. Iya. Gedang murah mateng Mas. Iya. Hayo hayo Oh, yo yo jos, yo yo jos, yo yo nyos, yo. ah. Yo. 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 Awas. Yo. Lo. Sekarang ini nanti batul sekarang. Yo. Sekarang aku malah. Ayo, cita. Toyol, ada toyol. Laras kolo sampan. Senangan. Krishna sahabat. Yo. Kula nyuwun keplaipun. Iya. Yo. Sik, Mais. Iya. Nah. Ya. Gegarane wong akrami tutu banda tutu rupa Hamong ati pawe tane luput pisan kena pisan Yen gampang luwe gampang yen angel
benggan. Kok dibenggan toh? Hah? Jarat iki mau lho, yen angel kon benggan toh? Ya, yen Ya nangel. Iya, iya. kowe mak mekah aku kon benggang-benggang. Yen angel angel Kan kan kenoti numbas numbas apa? Ngawur. Ayo. Iki lho, Dek. Dek Tatu. Jarot ngawur jarene. Jare nggo tumbas nganu. Tumbas harto. Artale mbah nggo apa? Hah? Artale numbas nggo apa? Warto. Kon benggang jarat. Gua. Monggo Mas. Ayo Mbak DJ. Golek isih koyo apa Mas wong kalane kelakon seprene bolan bali gedro kekasane malah bangun tresno. Bos jaman lumrahe yen wong urip coba lakodane gede supradene ora ngerti dadak dadi gawe. Alah, ki laras apa nekak dulu. Modar aku cah. Oh, Telake sekolah. telake yakin. Ini ku disini layang, Nes. Modern. Yo. Ini ora teknik saya tatuk ngono mulai aku. Pira tuh? Kok rada lancang nyatet begini. Lancang aku Ora lancang. apa-apa. Lah dipateni ket mau kon bawa kene ku ora dong isi. Ya Kon dinowo to bawa. berarti iki. Mundak 50 tuh bawa. Tinting Mas. Apane dicincing? Dapur. Rina wengi dadi ati kok rasojo halus bebunyine sa
dewe tak kegrane. Ambekan. Awas. Ya. Nggih, sampun katur dadi dipun medlek kelinci ucul. Minaringi anggenipun Nyu Sekar Kumala Kiprah Bunda Linda. Iya, iki spesial iki dina iki. Apa spesialnya? Oke. Wis ngantek kopi ring selosen rolas. Iya. Gusti, bal-balan tah iki. Bal-balan iki piro? 11. Oh iya, siji kiper. Tika kiper kegulan terus. Katuraken matur sembah nuwun Mas Pendika Arga. Mas Daniel awet rawuhipun ya Mas. Nah, ya karang bintang tamu kok. Bintang tamu disuwanke dari Klaten. Klaten tidak bersinar. Berbet. tombok iki. Wah dinari to Oh, to, Mas. Mas. Tak takoni jane iki padha saka ngendi jan? Ora to janjane saka ngendi to para piantun kondang-kondang. Kondang eleke. Arep ngaryake Pendika iki lho, Mo. Wo ning ngendi? Pesisir. Pandika. Sing ngenyang wong mendem. Sing ngenyang Pendika wong mendem. Wis rampung ora bawa-bawa. Kon bawa mulih aku kok. Tenan aku ak mulih. Iya. Bawa ngono mulih aku. Apa? Ada yang request Mas? Sandung lamur apa? Kesandung asmoro. Kesandung asmoro. Gek sayangan. Terus ana sing njaluk ego wong tuwa, ana sing njaluk sikep. Nyawer ora? Ora, yo manut manut. Tak truk Mandraguna ya gelem. Zeng apa zu? Ya, menika ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya pamriksa sutresna budaya dimanapun Anda berada. Tentunya di Taman Budaya Bantul dan sekitarnya. Ngawur. Pertemen kayak MC nganu Oh iya, Taman Budaya. Siap wirang. Lah. Loh. Kowe arep tekan ngendi? Hanganku ngaboro anembus pegon. Hitung lintang sesulur padang rembulan. Tak goleki ana ngendi si Panjerino. Tak titipi kidung tegetek ing jantung. Ayo yo. Nang ngendi aku goleki tali otak rino wengi wayangmu beda atiku sikot tirta saumpama kapan kaya aku bisa gayo lintang gagone dari rembulan.
punika pengrawit ingkang kondang kaluka wonten RT-nipun Nggih. piyambak-piyambak. Oh iya ya. Sasuwe aku ora payu menggos-menggos cah. Yo. Iki nyanyi biduane saka piramid. Hah? Lah saka ngendi iki? Saiki dadi saka piramid. Nganu, alpa apa? Alpa Bravo. Ya. Ayo ada yang request kesayangan Mas tadi. Heeh. Kita panggil bintang tamu. Ayo. Kok sik disupport sik Sing santun. disupport sik. Ada persembahan Heeh. satu bintang tamu dan satu manajernya. Tat, saya anyar isi ratat. Wes bosok iki ganti tat. Kali iki san. Oh, lah calangnya keceret. Calangnya keceret ya cah. Oh, calangnya keceret. Ganti yo, ngembon-boni ganti yo. Kok sik tak waca boyokmu. Apa wacane? Madhebdana. Marpondono leng celeng. Bus plon apa tuh ki? Bus plontro duda baru. Wah. Monggo ingkang ngersake celeng bengis. Lemu maca lho duda baru. Duda baru. Heeh. Tawakke. Mbak lelakone kok ngono ya rondo ping lirik emo cah. Walah. Ya wis bener cah kaya celeng. Raine ngahingi. Yo, sekarang kembali kita panggilkan Bersama artis kita. iya. Yo. Sake Kancane. Persembahan luar biasa bersama Vendika Arga bersama Kudaneng. Rasa Goku. Daniel wae to. Janeng. Nel. Mel. Wica. Sono. No. Maju kene bareng-bareng yo. Disupport to ya. Ya masih sepoti. Kapli. Ono tangis gelayung. Ora sik kuwi. Ayo maju. Elemu dadi host live ki koneh. Aku bentar rewangi ora kerja, ora ngejob karo tatu kok. Iya. Sekar ki nanti luar biasa. Iya. Ya ampun. Penarine luar biasa. Rolas. Iki penarine sing loro sing merdeka loro. Sapa? Tika karo Anggitae dikerek kok gendera. Kok lelayu ngawer. Ayo kesayangan. Yo, lagunya kesayangan ya ini tadi dia Ya. request. Aku soalnya di TF Mas. Dikasih sayangan bersama Sekar Kinanti. Dimas dan sayangan Goyo ngomong rasane hati iki
sampun Jarod Mas Saputra. Linda. Sik prasik to ben tak omongi. Moki ana sing alok. Kowe gek nyanyi wong loro gek tak sawer ngono kuwi moki. Ono apa mau? Juragane roti daerah lor ngono kae. Wah, sapa? Ono iki? sing muni ngono kuwi, gek nyanyi gek tak sawer. Kok roti to? Bakpia. Ah. Heeh. Ndi ya ngendi moki aku tak goleki kok. Yuk. Bahasane iki ngilang ta? Jan ya Allah Bu, piye to? Atur jihen pring protesno wewengingo mamaniko seni anggo kang prasaja saking Jogja ngayo Jakarta atur sowan Ning praman kita tak sowan sembahyo pambukaning pahardian hak lestari kabudayaan namun kiran nusuk kono kita bangsa ayo kono wis saking kiran prapsila nyuwun kuning banget somo atur dingin pring sutresno kawungi ngono menika seni janggo kang prasaja sekar kinanti ngayo Jakarta matur salam pramiyarsa kita sowan Yo, yo, yo. bagya aku pating bahagia ngelore kabudayan layung dilayung layung dilayung sekar layung Sekar layung. layung dilayung layung dilayung sekar layung Sekar layung. layung di sana layung di sini sama saja Sama saja. sampun tanggung yo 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 aku ya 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 Angli pura-pura Angli pura-pura. Jakarta Cina dewa jalan mari jalan sembilan mari jalan jalan mari jalan sembilan mari jalan salam hormat tak ada rumah sini tak ada rumah sini saya sudah minta berhenti sudah waktunya Guntur yo caca Iyo ya Canda ya tali Kundur sekali lagi yo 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 Tos oh Yuk canda tali gocine yo Bali waras Bali waras Bali waras Selamat yang ya yuk kloter selanjutnya yuk obat hati Allahumma sholli wa sallim ala
kang soleh kumpulono. Tapi papat petang iro ingkang luwe. Ame limo sikir bani ingkang suwe. Salah sawijining sapa bisa nglakoni. Nglakoni Insyaallah mesti pangeran ijabah. Sobo Barata Ardika anak Jawa tukulunge ana sekono kang nyoto gede ombake. Ulung orang kendang saben wayah Rono sarwa kang nyangka bani sembrono Kripto sono dadi titihane pasurya
Yuk. Cari digelar ya. Ayo deh jarekmu deh. Yo yo. Jareknya. Jari saka Batik Pertiwi. Jareknya dibuka. Ya. Menengon itu menengon. Cokot kowe. Lah siji tak ngene kemulan. Gini. Arep bayar. Kru. Ayo Mas kru. Yo. Angkat keji. Jalan dong. Bengke yo. Yuk. Bantu. Yuk teman-teman sapi. Ini Beb. Dinyanyi ke. Monggo Mas Apep. Aku wis ngaku salah kondo sanyatane saka atiramu ono lambe dadi sing ning ati tinggal disirame yo ben adem koyo dhewe.
Yuk. Yuk. Ao, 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 ao. Yuk. Ayo. Cita, cita. Yuk. Bali waras, Bali waras. Tak gelem. Yo, Bali, Babang Nipuro. Tak gelem Mbak Dian. Dela sik bae Dela. Sok sok. Yo, Lea Pojo. Ser ser ser. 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 Sak sak sak. Sak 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 sak. Yo, Tika. Yo, balik kancane dhewe-dhewe. Ayo. Remos. Hidup. Ayo dong. Sas. Yo ki Kakak Ngadiar dhisik. Semoga Mas Habib. Ilat tanpa balung, Mas. Ilat tanpa balung. Lunyu. Monggo Dek Habib. Dela sik, Bulia Kari. Ayo Mas. Ayo Mas. Mas Afif berdiri dong. Kok nek gak anu gandrung aku repot. Nah. Agita nih Mak Agita.
tua keri, Bulia. Cah, kok bulian yo kayak kon joget ta, Cah. Iya. Ayo bulia disuwuk. Saiki piye? Geblek ndi banyake geblek? Lurek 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 lurek. Lurek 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 bulane somo. Katya cilik putute jowo. Ketok lirik sing kira-kira. Ketok lirik sing kira-kira. Asik dilirik ora rumangsa. Dari Dari mana datangnya cinta? Dari mana turun ke Ijo aja diudui. Ijo aja diudui. Awak sing abang sepira. seneng sekejur. Si sapi konten Mbak Gita. Ibu lian apa? Oh iya kene. Yo ngadeg peh oleh. Arek wis apa? Kok yo wayahe arek ubut lho lagi ketoke kok ngono kuwi. Men kasunyatan Iya. sing nyanyi Daniel karo Pendikan aku ora kuat lar Di blink droki sik Mas. Ayo mes. Sika cemantuk. Kondur Mbak. Queen yo Queen. Mantuk, Mbah.
Meneh Mas. Ayo mbak. Sekali lagi ya. Neh mbak. Sikile ije. Sikile. Gadul, gadul. Yuk. Ya kuwi lagi Mas. Kowe gak ubah to. Jebukan. Lu kira usada. Harjo Dukito. PUKY. Lintang rembulan bang.
Aturaken matur sembah nuwun dumateng warga ageng Maseri dalasan Baati. Lanjut ngapunten damel bilih anggenipun kata kletak-kletunipun wiwitan saha pungkasan warga ageng Sekar Kinanti badhe nyuwun gunging samudra pangaksami. Badhe langsung cakap semanten anggen kula matur kata kletak-kletunipun mewakili talang aturipun warga ageng Sekar Kinanti matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Ini